المؤلف رحمه الله تعالى ونفعني به وعلومه. Dilalatus sunnah alal ahkam ya. Ketakunu terkadang ana apa dilalatus sunnah oleh nuduhake sunnah alal ahkam ing ngatasi pira-pira hukum iku qat'iyatan bangsa qat'i. Idza lam tahtamil ing dalem nalikane ora mengku ora mengandung apa as-sunnah takwilan ing takwil akhar kang liya. Faqad takunu terkadang ana apa dilalah iku dhanniyah bangsa dhanni muhtamilatan kang mengkuli takwili maring den takwil akhir. Sebagaimana Al-Qur'an, makna dari Al-Qur'an ada yang qat'i, ada yang dhanni. Begitu juga sunnah, makna dari lafaz-lafaz sunnah ini ada yang qat'i, ada yang dhanni. Fa hiya mongko utawi as-sunnah fi hadza ing dalam iki dilalah qad yakunu qat'i wa qad yakunu dhanni iku kal Qur'anil Karim kaya Al-Qur'anil Karim illa an Al-Qur'an mengwai temen sutun Al-Qur'an hanya saja Al-Qur'an ikul laha yasqul lahu iskabun Qur'an qad yutsubut iku qad yusubut kang qat'i tetepi awil wurudi utawa makane sedangkan sunnah wa amma sunnatu ana wa sunnah iku falaysa mengko ora ana iku minha setengah sangi sunnah apa mahwa apa ma perkara kang tema qad yusubut kang qat'i tetepi awil wurud utawa temekane illa sunnah angin sunnah al-mutawatirah. Fatakunu mengkono apa sunnah-sunnah iku nawaini macam loro. Minha iku setengah saking sunnah ma utai perkara huwa kang tema iku qad yusubut kang qat'i tetepi wa minha lan iku setengah saking sunnah ma utai perkara huwa kang tema iku dzanni yusubut kang dzanni tetepi. Nah, sedangkan wa amma min nahiyatil istidlal anapun saking arah amrih dalil biha kelawan sunnah iku fa ya mongko utawi sunnah iku kal Qur'an iku Al-Qur'an qad yakunu terkadang ono apa kullun saben-saben suwiji minhum saking Al-Qur'an lan sunnah iku qad iyal dilalah kang qad dilalai au dhanniyat dilalah utawa iku dhanni dilalai padha manzilatus sunnah binisbah ilal Qur'an. Jadi posisi as-sunnah jika disandarkan terhadap Al-Qur'an itu bagaimana? Artinya as-sunnah ini datang sebagai apa terhadap Al-Qur'an ini? Ta'ti teko manzilatus sunnah tempati as-sunnah. Derajat as-sunnah min nahiyatil ihtijaji saking arah-arah gawe hujjah biha kelawan as-sunnah fil martabah ing dalam tingkatan as-saniyah kang kaping pindho. Dalam konteks ihtijaj menjadikan sumber hukum sunnah ini menempati tempat posisi kedua ba'dal Qur'an ing dalam sawise Al-Qur'an li'anna Al-Qur'an kana temusudun Al-Qur'an Al-Karim iku qat'i subut kang qat'i tetepi. Kenapa kok yang pertama posisi pertama adalah Al-Qur'an? Karena Al-Qur'an ini qat'i subutnya. Karena Al-Qur'an riwayatnya ini valid. Riwayatnya validitasnya tidak bisa terbantahkan bahwa itu adalah kalamullah. Sedangkan wasunnah atau maksudul sunnah iku dhanniyatus subut kang dhanni tetepi. Dan dengan sunnah wal qat'i utawi qat'i ku muqaddamun dingin no alal dhanni yang atase dhanni. Itu alasannya. Yang pertama dan yang kedua alasannya oleh anna sunnah lan karena maksudul sunnah iku bayanun penjelasan lil kitabi maring Al-Qur'an. Dan tentu wal bayan utawi penjelasan iku tabiun kang ngikuti lil mubayyan maring perkara kang den jelasake. Wa qad dallalan teman-teman nuduhno ala zalika ing atase mengkono-mengkono sunnah bayanun lil kitab apa hadis Mu'ad al mutaqaddim. Hadis Mu'ad kang baleni. Ala zalik ing atase mengkono-mengkono apa martabah saniyah ba'dal Qur'an ya. Baleni. Ala zalika ing atase mengkono-mengkono martabah saniyah, tingkatan kedua. Kenapa kok sunnah? Tingkatan kedua apa dalilnya? Ya ini hadis Mu'ad bin Jabal
Bima taqdi ya Mu'ad? Kemudian dijawab apa? Dengan Al-Qur'an. Kalau tidak ada maka dengan As-Sunnah. Bima kelawan apa taqdi ngukumi sapa sira ya Mu'ad, hi Mu'ad. Wa amma manzilatus sunnah napa derajat sunnah min nahiyati ma saking arah-arah perkara waroda kang tumeka apa mah fiha ing dalam as-sunnah nyatane minal ahkami pira-pira saking pira-pira hukum ya fa iya mangko utawi as-sunnah iku arbaatu aqsam papat pira-pira macem. Jadi martabul ihtijaj ya. Kalau fi martabatil ihtijaj sunnah menempati tingkatan kedua di dalam pengambilan hujjah, di dalam menjadi sumber hukum titik. Nah kalau min haisu atau min nahiyati ahkam, kalau dari sisi hukum yang terkandung di dalam as-sunnah, maka as-sunnah ini apabila disandarkan terhadap Al-Quran maka ada 4 macam sunnah. Jadi korelasi antara sunnah dengan Al-Quran dari sisi hukum yang dikandung di dalam as-sunnah ini menjadi apa? Terbagi menjadi 4. Ada kalanya awalan antakuna yentono apa sunnatu sunnah iku muakkidatan kang nguatake lil Qur'ani maling Al-Qur'an. Korelasi as-sunnah terhadap Al-Qur'an adalah pertama menguatkan kandungan hukum yang ada di dalam Al-Qur'an. Contohnya kal amri koyok perintah bi qomati salat. Kelawan apa? Jumenengake salat wa itaiz zakat lan nekani zakat. Wa shaumi Ramadan lan poso ular Ramadan wa hajjil baiti. Nah, itu kan semuanya di perintah Al-Qur'an, iqamati shalah perintah Al-Qur'an. Kemudian datang as-sunnah untuk menguatkan perintah perintah kewajiban Al-Qur'an, kewajiban salat ya berupa apa? Furidu alaikum kutiba. Nah, furidu atau kutiba itu. Alaikum as-salat al-khams itu. Furidu ya, furidu alaikum as-salat al-khams. Au kama qol. Wan nahi lan larangan anis syirki sanging syirik billah wa an syahadati zuri lan larangan sanging persaksian goroh, persaksian palsu, wa uquqil walidaini lan larangan sanging uquqil walidain. Wa qatlin nafsi lan larangan apa mateni nyawa bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak. Wa nahi lan larangan an aglima lil akharin sanging mangan badane wong liya. Contone iki mislu qaulihi padane dengan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yahillu malu umri'in muslimin illa bi tibi nafsin min. La yahillu ora halal apa malu imri'in bandane awak-awakan muslimin kang muslim illa bi tibi nafsin angin kelawan baguse ati, maksudnya kerelaan ya, biti binafsin angin kelawan apa? Ridone ati, relane ati minhu saking mali, minhu saking imriin muslimin. Jadi harta orang lain ini tidak halal bagi kita kecuali mendapatkan izinnya, mendapatkan keridoannya untuk memakan harta tersebut. Nah ini kerelaannya. Nah, ternyata sabda Kanjeng Nabi ini menguatkan firman Allah fa inna wa qataman sutuni qauluhu sallallahu alaihi wasallam iku muayyidun kang nguatake li qauli mari pengendikane Allah taala ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong kang amanu kang padha iman sapa alladzina la ta'kulu ojo mangan sapa sira kabeh amwalakum ing pira-pira bondo sira kabeh bainakum ing dalam antara sira kabeh oleh mangan mau bil batil kelawan batil. Tanpa hak, tanpa suatu kerelaan. Nah ini. Wa hadis istausu bin nisa khaira fa innahum aqidun wa ashiruhunna. Istausu apa? Amrih mekas sapa sira kabeh
nupri mekas sapa sira kabeh binisa iklawan wadon khairan ing kebagusan. Fa innahu muakkidun liqauli ta'ala wa asiruhunna bil ma'ruf. Fa innahu qatamun sudune hadis iku muakkidun kang nguatake liqauli maring pengendikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liqauli maring pengendikan Allah Ta'ala wa asiru lan nirawongi sapa sira kabeh hunna ing an-nisa bil ma'rufi kelawan bagus. Maksudnya istausu bin nisa iki apa? Ya apa? Bermuasyarah lah dengan perempuan secara baik. Bermuasyarah lah kepada perempuan secara baik. Nah, ini menguatkan apa wa asiruhun bil ma'ruf. Nah, kemudian ada kalanya sunnah ini mubayyinah. Antakuna yang ta'ana apa sunnah iku mubayyinatan kang jelasake lil Qur'ani maling Al-Qur'an. Nah, misalnya apa? Di dalam Al-Qur'an masih bersifat mujmal. Kemudian datang as-sunnah untuk menjelaskan kemujmalan Al-Qur'an. Nah, walil bayanilan iku kudu penjelasan anwa'u salasatin telu pira-pira telu pira anwa'un utawi pira-pira macam salasa kang ana telu. Salah satu anwa' kan benar. Antubayyin mujmal Al-Qur'an. Yang pertama ada 3 macam. Ada macam 3 atau 3 macam apa? Penjelasan as-sunnah terhadap Al-Qur'an. Ada 3 model. Yang pertama antubayyin mujmal Al-Qur'an. Antubayyin yen to jelasake apa sunnah mujmal Al-Qur'an ing mujmali Al-Qur'an. Ketika ada lafaz di dalam Al-Qur'an masih bersifat mujmal, maka datang as-sunnah untuk menjelaskannya. Contoh. Wa aqimus shalah, kata as-shalah itu masih mujmal. Di dalam Al-Qur'an tidak jelaskan salat carane piye. Masih mujmal. Ini salat apakah salat addu'a bil khair atau salat bagaimana? Tidak dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Nah, yang kan masih mujmal. Maka datanglah as-sunnah untuk menjelaskan kemujmalan Al-Qur'an. Begitu juga wa'atuz zakat. Zakat ini apa? Lugatan adalah syai'un numu. Sesuatu yang berkembang. Wa'atuz zakat, berilah sesuatu yang berkembang. Maksudnya bagaimana? Apa saja yang harus dizakati? Apa saja harta yang dizakati? Ini kan tidak dijelaskan dalam Al-Qur'an. Datanglah as-sunnah untuk menjelaskan hal tersebut. Menjelaskan kemujmalan lafaz Al-Qur'an. Misalnya sunani padane pira-pira sunnah al-amaliyah kang bangsa amali wal qauli lan bangsa qauli li bayani kaifiyatil ibadat maring jelasake tata carane ibadah. Dalam Al-Qur'an hanya dijelaskan walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, tapi tidak dijelaskan terperinci bagaimana cara seorang manusia untuk berhaji. Tata caranya bagaimana tidak dijelaskan secara spesifik, tidak secara sedetail di dalam Al-Qur'an, tidak ada. Baru as-sunnah datang untuk menjelaskan hal tersebut. Yang kedua antukhassisa yanto naksis apa as-sunnah. Batasi apa sunnah amal Qur'an ing keumumane Al-Qur'an. Ketika ada lafaz yang umum kemudian dibatasi oleh as-sunnah. Pada misul hadis la tangkihul mar'ah ala amatiha wala ala khalatiha wala ibnati akhiha wala ibnati ukhtiha. La tangkihu, orang nikahake sapa almaratu wong wadon ala fa innahu mukhassisun liqaulihi ta'ala wa ahalla lakum ma wara'a dzalikum. Wa ahalla lakum ma wara'a dzalikum.
Ngene nah iya. La tangkih ojo nikah sapa sira. Insyaallah nah ini. Boleh. La'anatiha yes. Mabni majhul mabni aful. La tungkah ngono ya sebenarnya. La tungkah ora kena dinikahi ngono. La tungkahu ora kena dinikahi sapa almar'atu wadon. Ala amatiha ing atase bibi mar'ah. Bibi sangka bapak amah. Wala kholati lan ora bibi mar'ah sangka ibu, bibi sangka ibu khala. Wala ibnati akhiha lan ora ing atase anak wadone sedulur lanangi mar'ah, ponakane si mar'ah. Wala ibnati ukhtialan ora ing atase anak wadone sedulur wadone mar'ah. Jadi la tungkah al mar'ah alamatnya maksudnya tidak boleh diduakan ya. Jadi perempuan ini madunya enggak boleh apa? Sampai enggak boleh mengambil madu dari yang masih kerabat dengan si perempuan, si istri sampean. Enggak boleh. Bibiknya istri sampean gak boleh dinikahi. Ponakan dari istri sampean juga tidak boleh dinikahi. Lah hadis ini membatasi fa inna mongko temen sutune hadis iku mukhasisun kang batasi. Iku lima pengiringan Allah taala wa uhilla lakum ma wara adzalikum wa uhilla lan den halal lakum maring sira kabeh apa ma wong wadon wara adzalikum kang tetap ing dalam sak gurune mengkono-mengkono ummahatukum ila akhirih. Nah, yang tidak dijelaskan di dalam Al-Qur'an ini kan ditegaskan ma waru'a dzalikum halal. Ma ini kan umum. Ma ini apa? Umum. Semua wanita yang tidak disebutkan di dalam Al-Qur'an akan keharumannya maka itu halal. Kan seperti itu. Ammatul mar'ah, khalatul mar'ah, ibnatu akhil mar'ah ini tidak disebutkan di dalam Al-Qur'an. Maka kalau kita ikuti keumuman ayat ini maka apa? Umum. Maka mereka apa? Halal untuk dinikahi. Nah, tapi ternyata keumuman itu dibatasi oleh hadis berupa la tungkahul mar'ah ala amatiha. Anak takyidul mutlak. Yang ketiga ada kalanya bayan ini untuk mentakyidi suatu yang mutlak. Antuqayyida yen to apa batasi apa. Antuqayyida yen to batasi apa sunnah mutlak Al-Qur'ani ing mutlake Al-Qur'an katahdidin Nabi koyo katahdidin Nabi sallallahu alaihi wasallam mau diakot iya disarik. Katahdidin Nabi koyo oleh batasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mau diakot iya disarik ing panggonane megot tangane wong kang nyolong batasi minar roski saking ugel-ugel bahwa mongko utawi pergelangan tangan ugel-ugel bahwa mongko utawi kuwi mau bahwa mongko utawi tahdidin Nabi iku muqayyidun kang ngoyiti li itlaqi qouli maring mutlake pengendikan Allah taala wasariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma. Kata aydiyahuma di dalam ayat ini kan mutlak, dibatasi oleh dikoyiti oleh batasi atau dikoyiti oleh mana? Oleh as-sunnah titik. Ada kalanya as-sunnah ini menjelaskan Al-Qur'an dan ada kalanya antakuna yen to ana apa as-sunnatu sunnah iku nasikhatan kang nasikh lil Qur'ani maling Al-Qur'an yang busak menghapus hukum Al-Qur'an
Hadis la wasiyata liwaris, la wasiyata orang wasat iku maujud liwarisin maring ahli waris. Fa innahu katamun sudune hadis iku nasakhun nasakh apa hadis la ayatan wasiyah ing ayat waris lil waris maring waris. Wa ya utawi ayatul wasiyah iku kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Ini dihapus. Kutibatin wajibno alaikum ing atase sira kabeh idza hadara ing dalem nakane hadir ahadakum ing salah siji sira kabeh opal mautu kematian in taraka lamun toh ninggal sapa ahad khairan ing kebagusan apa sing diwajibno apa al wasiyatu wasiat lil walidaini maring wong tuwa loro awal aqrabina lan pira-pira kerabat. Lah ayat ini hukumnya dihapus, tidak berlaku lagi dengan apa yang menghapus hadis la wasiyata liwarisin. Ahli waris tidak berhak untuk mendapatkan wasiat. Karena apa? Karena ahli waris sudah mendapatkan jatahnya dari warisan. Hadza utawi iki apa jenenge hadza utawi iki antakura sunnah nasikhatan lil Quran. Hadza utawi iki antakuna sunnah nasikhatan lil Quran iku ra'yul jumhur, pendapate mayoritas usuliyin, mayoritas ulama ghairu Syafi'i saliyane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i memang mengatakan bahwa sunnah ini tidak bisa menasah Al-Quran. Sunnah tidak bisa menasah Al-Quran karena tidak imbang menurut Imam Syafi'i. Tapi menurut pengikut mazhab Syafi'i ini sama dengan jumhur yang mengatakan bahwa as-sunnah dapat menasah Al-Quran. Tapi masih masih diperdebatkan keabsahan riwayat yang mengatakan bahwa Imam Syafi'i menolak sunnah menolak sunnah sebagai nasih pada Al-Quran. Jadi memang masih ada perdebatan apakah nasbul qaul ya, menisbatkan qaul an-Syafi'i yamna'u qaunas sunnah nasikhatan lil Quran fihi nadhar, artinya masih perlu dikaji apakah benar Imam Syafi'i menolak itu, mencegah sunnah menjadi nasah Al-Quran. Rabi'an antakuna antakti yen to ana apa sunnah tu sunnah ana iku bi hukmin lawan hukum jadi kang anyar tidak dalam kapasitasnya menjelaskan Al-Quran atau menguatkan Al-Quran atau menjadi nasakh terhadap Al-Quran, tidak. Tapi apa? Sunnah datang untuk menguraikan hukum baru yang tidak disebutkan di dalam Al-Quran. Sakata kang mendel anhu sangking hukmun jadid apa Al-Quranu Al-Quran. Contohnya mislu akhbari rahmil rajmi zani padane pira-pira hadis kang jelasake ngerajam wong kang zina al-muhsan, kang muhsan. Hadis itu memang di dalam Al-Quran tidak dijelaskan tentang masalah apa? Rajam. Dalam Al-Quran hanya dijelaskan bagaimana az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Nah sekarang kalau si pelaku zinanya adalah orang yang muhson, ini bagaimana hukumnya? Apakah dicambuk 100 kali juga sebagaimana zina ghairu muhson? Tidak jelaskan di dalam Al-Quran. As-Sunnah menjelaskan hukum tersebut dan mengatakan bahwa mereka dihukum rajam sampai mati, sampai meninggal. Wal hukmu ta hukum maaf wal hukmi bisahidin wa yamin ya. Wal hukmi lan padane
ngukumi bisahidin kelawan saksi siji wa yaminin lan sumpah. Kalau di dalam Al-Qur'annya wastashidu syahidaini min rijalikum, minimal 2 orang laki-laki sebagai seorang sebagai sebuah saksi itu minimal 2 orang laki-laki. Lah di sini Kanjeng Nabi pernah mempraktekkan 1 saksi laki-laki ditambah sumpah. Wa tahrimi lan padane tahrim. Wa tahrimi lubsi dzahab lan padane harame nganggo zahab, nganggo emas wal halililan sutra alar rijali ing atase pira-pira wong lanang haram menggunakan itu bagi, padahal di dalam Al-Qur'an tidak dijelaskan. Wa shadaqatil fitri lan sedekah fitr zakat fitr itu tidak dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an hanya menjelaskan wa'atuz zakat atau khud min amwalihim sedekah atau zakat hanya itu yang dijelaskan. Sedangkan sedekah fitr, zakat fitr tidak dijelaskan dalam Al-Qur'an. Ada hadis yang menjelaskannya. Wa ijab diyati lan wajib pakai diat alal agilah ing atase agilah keluarga waris asobah. Agilah itu waris asobah. Wa tahrimi luhumil humur lan haram pira-pira daginge keledai al ahliyah kang bangsa ahli yang jinak. Ahliyah iku yang jinak. Wa fikakil asiri lan padane ngelepas tawanan wa nahwi dzalika lan padane mengkono-mengkono rajmiz zani ila akhirih. Itu as-sunnah. Menguraikan hukum baru yang tidak dijelaskan oleh Al-Qur'an, yang tidak disinggung oleh Al-Qur'an. Hujjatus sunnah. Bangsa hujjai sunnah. Ini argumentasi bahwa sunnah adalah dalil di dalam menetapkan hukum. Ittafaqo sepakat sapa ulama pira-pira ngalim ala anna sunnah ing atase temen sedene sunnah an-nabawiyah kang bangsa nabi kanabian iku wajibatul ittiba' kang wajib den ikuti. Al-Qur'an kaya Al-Qur'an fi den ikuti fi istimbatil ahkami ing dalem istimbat pira-pira hukum asyariah kang bangsa syara. Wa anna halan temen sutuhune as-sunnah nabawiyah iku al-masdarus sani sumber kang nomor loro litasri'i kedue gawe syariat. Wa adillatuhum utawi wa adillatuhum wa adillatiha wa adillatuhum ngono. Wa adillatuhum lan utawi pira-pira dalile ulama. Wa adillatuhum lan utawi pira-pira dalil ulama iku asiratun akeh minal Qur'ani saking Al-Qur'an wal ijma' lan ijma' wal ma'qul lan logika wal ma'qul lan logika. Awalan Al-Qur'an utawi Al-Qur'an. Mas. Awalan Al-Qur'an. Dalil yang pertama adalah Al-Qur'an ngono ya. Awalan Al-Qur'an. Dalil yang pertama adalah Al-Qur'an. Dalil akan dalil yang menunjukkan bahwa sunnah itu adalah wajib untuk diikuti. Yang pertama adalah Quran. Faradha masih bagi sinten Allah Gusti Allah taala alal mukminina ing atase para mukmin wajib taatan nabi ing taat maring nabi wattiba'ahu lan ngikuti nabi. Wa ja'ala lan dadiake sinten Allah ta'ata rasuli ing taat maring rasuli Allah taatan dadiake taatan ing taat lahu maring Allah. Wa amara lan perintah sinten Allah al muslimina ing biro-biro Islam perintah biraddil mutanaza fih kelawan balikake perkara kang den sengketaake kang den persulayaake apa fihi al kelawan balikake perkara kang den persulayaake apa fihi al ilallahi maring Gusti Allah. Nah, ada perkara yang disengketakan yang sedang diperselisihkan ini dikembalikan kepada Allah dan juga wa ilar rasulilan maring rasul
Walam yaj'al lan ora dadekake sinten Allah lil mukminin maring wong mukminin suci wala mukminan lan wong mukmin wong wadon mukmin wala mukminatan ora maring wong wadon mukmin ora dadekake al khiyara ing pilihan fi qada'illah ing dalam hukume Allah wa rasulan utusane Allah lan hukume utusane Allah. Dan Allah tidak memberikan peluang untuk tidak memberikan kesempatan atau pilihan terhadap orang mukmin di dalam keputusan Allah. Artinya hukum Allah adalah segala-galanya, tidak tidak ada pilihan lain. Wa nafalan nafi'ake sinan Allah al-iman iman nafa'ake aman saking wong lam yakbal ka narima sapa man bi qada'i Rasulillah kelawan hukum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ayatin ing dalam pira-pira ayat kasiratin kang akeh. Minha iku setengah saking ayat ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum mu'minuna billahi wal yawmil akhir ya ayyuhalladzina eling-eling ngake amanu kang padha iman sapa alladzin ati'u ta'ata sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa ati'u lan ta'ata sapa sira kabeh ar-rasul ing rasul. Selain itu wa ulil amri lan ta'at ing biro-biro wong kang nguasani perkara mingkum saking sira kabeh ai waliul amr ya biro-biro wali amr ngono mingkum saking sira kabeh. La fa in tanaza'tum kalau kamu sedang berselisih sedang bersengketa fa in tanaza'tum mengko lamun toh Allah persolayaan sapa sira kabeh fisaing dalam suwi-wiji kalau kamu bertentangan sedang bersengketa faruddu mongko balekno sapa sira kabeh ing sya ilallah maring Gusti Allah wa rasul lan maring rasul. Ngono ki mau ing kuntum lawan ta ana sapa sira kabeh kutu minuna iman sapa sira kabeh billah kelawan Gusti Allah yaumil akhir lan dina akhir mafhum mukhalafai dari ing kuntum tu'minuna billah berarti orang yang tidak mengembalikan suatu masalah kepada Allah dan Rasulnya tidak membuat maka orang tersebut ya tidak iman kepada Allah dan yaumil akhir. Mafhum mukhalafah kan ngono teko ing kuntum tu'minuna billah. Zalika khairu wa ahsanu ta'wila zalika ta mengkono. Zalika ta mengkono radduhu ila Allah war rasul iku khairun luwih bagus. Wa ahsanulan ya bagus apane takwilane radduhu ila Allah war rasul iku khairun wa ahsanu ta'wila ngono ya. Wa minha lan setengah saking ayah mayuti rasul faqat ata Allah manuta sapane wong iku yuti taat sapa man rasul ing rasul faqat mongko teman-teman taat sapa man Allah ing Gusti Allah leni. Hanya ayat-ayat yang menjelaskan tentang itu. Pokoknya kalau taat kepada Rasul berarti itu secara tidak langsung taat kepada Allah juga. Fala yajidu fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Fala wa rabbika fala mongko ora iman wa rabbika demi pangeran sira la yu'minuna ora iman sopo la yu'minuna ora iman sopo annas sopo manusa hatta yuhaqqimu sehingga ngangkat hakim sopo annas ka ing sira ngangkat juru hakim sopo annas ka ing sira ngangkat juru hakim fima ing dalam perkara sajara kang terjadi apa ma bainahum ing dalam antarane annas yang digegerkan ya sajara ai apa yang digegerkan oleh mereka yang terjadi di antara mereka yang terjadi sengketa di antara mereka seperti itu. Summa la yajidu nuli ora nemu sapa annas fi anfusihim ing dalam pira-pira awak dhewe nas harajan selain itu selain dia mentahkim Kanjeng Nabi artinya menjadikan Kanjeng Nabi sebagai
pemutus permasalahannya, pemutus menjadikan Kanjeng Nabi sebagai suatu keputusan yang menjadi hukum di antara keduanya, di antara umat muslim juga la yajidu fi anfusihim haraja, tidak menemukan harajan ngrasa abot mimma saking perkara qadaita kang wis ngukumi sapa sira. Artinya ikhlas menerima hukumnya Allah, tidak angas, tidak mengingkari pada hukumnya Kanjeng Nabi. Wa yusallimu lan nerima sapa nas tasliman kelawan nerima temenan ini. La yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Insyaallah. Dan sekarang ini banyak ya kita temukan, ini yang sangat disayangkan. Ya, kita temukan dari saudara-saudara kita seiman dengan kita, mereka merasa berat apabila diterapkan hukum Islam. Mereka merasa berat ketika hukum Islam itu masuk dalam bagian undang-undang negara kita. Itu banyak. Dan bahkan ada yang sampai mengingkarinya. Ini kan naudzubillah min dzalik. Seharusnya memang seperti ini. Kita sekalipun toh seandainya negara kita belum menerapkan hukum Islam, tapi kita jangan keberatan seandainya diterapkan hukum Islam, karena itu sama saja kita tidak percaya kepada hukum Islam, hukum agama. Artinya di dalam hati kita, di dalam sanubari yang terkecil di dalam hati kita ini harus ada keinginan untuk menerapkan mengamalkan hukum Islam, menerapkan hukum Islam, meskipun toh dalam faktanya, dalam realitanya kita sulit untuk mewujudkannya. Yang penting ojo sampai gedeng ngono ae. Gedeng karo hukum Islam. Lek gedeng karo hukum Islam yo wassalam ya. Ini yang kita sayangkan seperti itu. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyarah min amrihim. Wa ma kana lan ora ana iku lil mukminin ketuwe wong mukmin suwiji wala mukmina lan ora ana ketuwe wong mukmin wong mukmin kang wadon idza qada ing dalem nalikane ngukumi sinten Allah wa rasuluhu lan utusane Allah ngukumi amron ing perkara ayyakuna ing yen to apa ayyakuna yen to ana iku lahum ketuwe mukmin wal mukmina apa al khiyarah pilihan min amrihim saking perkarane mukminun lek wis Allah ngendikan memberi hukum ya wis kita tidak ada pilihan. Wa min halan iku setengah saking ayat, semua ayat yang menjelaskan bahwasannya Rasul sabda Rasul atau as-sunnah secara umum ini adalah hal yang wajib kita ikuti. Wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma lam perkara atakan teko kum ing sira kabeh sapa ar-rasul fakhudhu mongko ngalap sapa sira kabeh ing apa ajaran apapun yang dibawa Rasul maka kita wajib mengamalkannya. Fakhudhu wa ma lan perkara naha kang nyegah sinten Kanjeng Nabi kum ing sira kabeh anu saking ma ya fantahu mongko nglereni sapa sira kabeh maka berhentilah dari semua hal yang dilarang Kanjeng Nabi. Kul ing kuntum kul ngucap sapa sira Muhammad ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ucapkan kepada kaummu apabila kalian semua ikut tuhibbuna padha demen sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah ya fattabi'u mongko ngikuti sapa sira kabeh ning ingsun. Maka jawab in kuntum tuhibbunallah yuhbib mongko bakal demen kum ing sira kabeh sinten Allah Gusti Allah maka Allah akan mencintai kalian. Dan ayat falyahdzaril ladzina yukhalifuna an amrih, falyahdzar mongko becik hati-hati. Nah, ini peringatan. Alladzina sapa wong akeh yukhalifuna kang loyani sapa alladzin nulayani an amrih saking perintah Kanjeng Nabi. Hati-hati mereka yang
melawan Kanjeng Nabi, hati-hati apa antusibahum ing yen to ngenani hum ing alladzin apa fitnatun fitnah, takut mereka kena fitnah akhirat, au yusibahum utawa ngenani hum ing alladzin apa azabun siksa alimun kang pedih. Hadil ayatu tawi iki ayat wa nahwalan sepadane hadil ayat iku tadulun nutuno apa hadil ayat dilalatan kelawan nutuno qati'atan qati'atan kang mesti ala wujubi ittiba'i rasul ing atase wajib ngikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam fi sunnati ing dalam sunnah Rasul wa sunnatihi wa sunnatuhu as-sahihah al-wajib al-ittiba' laysa ghairuha fi sunnati ing dalam sunnah Kanjeng Nabi wa sunnatuhu lan utawi sunnah Kanjeng Nabi as-sahihatu kang sahih, sunnah Kanjeng Nabi yang sahih bukan yang dhaif, bukan yang dhaif ya sunnah sahihah iku al-wajibatu kang wajib apa al-ittiba' laisa ghairiha ora sak liyane apa laisa ghairiha ora sak liyane sunnah sahihah. Jadi yang wajib diikuti itu hanya sunnah yang sahihah. Kalau yang sunnah dhaifah ini tidak wajib kita amalkan, tidak wajib kita ikuti. Nah, seperti itu. Apalagi yang maudhu malah haram kita ikuti hadis yang maudhu. Sanian, ijma'us sahabah, ijma'i sahabat. Jadi dalil yang pertama adalah Quran, yang kedua adalah ijma', yang ketiga adalah logika. Tiga dalil ini menunjukkan bahwa as-sunnah bisa menjadi sumber hukum yang wajib diikuti. Yang kedua adalah ijma'us sahabat, kesepakatan para sahabat, konsensus sahabat. Ittafaqo sepakat sapa sahabat sepakat ala wujubil amali ing atase wajib ngamalno bis sunnati kelawan sunnah an-nabawiyah. Ba'dal Qur'an ing dalam sawise Al-Qur'an Al-Karim, amalan krana ngamalake bil awamir kelawan pira-pira perintah Al-Qur'an ya kang bangsa Qur'ani. Wa bi iqrari lan kelawan iqrare Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifiyat qada'i mu'ad ing carane ngukumine mu'ad jenenge ikrar rupane ikrar mau piye fa in lam tajid fi kitabillah qala aqdi bi sunnati Rasulillah. Jadi Kanjeng Nabi dawuh tanglet ning Mu'ad fa illam tajid mongko lamun ora nemu sapa sira ya Mu'ad fi kitabillah ing dalam kitab Allah, kalau tidak kamu temukan hukum itu dalam Al-Qur'an, qala ngendika sapa Mu'ad aqdi bakal hukumi sapa ingsun bi sunnati Rasulillah kelawan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa asbaha zalika sunnatan muttaba'ah wa asbahalan dadi apa zalika mengkono-mengkono kaifiyatu qada'i Mu'ad kaifatu qada'i mu'ad dadi sunnatan sunnah muttaba'atan kang den ikuti fi manhajis sahaba ing dalam apa jenenge metode ni sahabat, metode fil ifta'i ing dalam ifta paring fatwa wal qada'i lan qada' ngada bis sunnati kelawan sunnah illam yajidu lamun ta ora nemu sapa sahabah hukmal hadisa ing hukume kejadian ora nemu fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an. Wasara lan lumaku sapa tabi'una pira-pira tabi'in wa man lan wong ba'dhum kang ing dalam sakwise tabi'un minal ajzali nyatan saking pira-pira generasi, minal ajzali nyatan saking pira-pira generasi al-Islam yang kamu masuk Islam. Lumaku ala hadzal manhaji ing atase iki cara utawa metode ila aslina tumuka maring mongso kita al-hadiri kang hadir sampai dewasa ini, cara seperti ini tetap digunakan di dalam pengambilan hukum. Al-ma'qul wallahu a'lam bishawab.